jaya, sukses selalu, berkah selalu. Momen luar biasa banget ini. Oke, selamat menikmati baru bersama teman-teman sinar dengan Mas Andri, Mbak Devi. Oh
Kalau bosan jaya. Oke, Ibu saja nyamar dia, Pak saja nyamar dia. Makanya juga ada memang luar biasa. Ini siap-siap gue dulu deh sama yang sebenarnya gitu loh. Siap-siap. Siap-siap kayak biasanya kan. Oh gak tok-tok-tokan gue tak cilik gue jubok mau idik sekile kok. Jarang gak maju, sebab ini kok sebabnya kok ngalami gili kayak yang rono gak kesel Kowe cah cilik dilarang ning isor. Kowe ngono tak uncali, mbok ideki cah cilik iku. Mesake. Sing cilik rada nisih sih. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanja nyaur dhewe, Pak Sanja nyaur dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih. Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andre. Mas Andre lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek, makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Nek lagune Andre aku iso joget. Lagune Mbak Nik kan lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Kok sing nyuwun niki wae Mas Andri yo bener sayang, tapi maksudku yo pas lagune wong tuwek kuwi. Lah lagune penak Mas Andri ku ngeri lho. Ngeri ngene. Lah berarti lu nikah tak salah kok nyelot tuwek, aku lagu sepuh iki. Lagu sepuh. Sik, kursine ki bidang tolong. Nah, sak lagu tok ngubar balekno nang. Nah, nggih. Iku lho arep bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Ah, iki Mas Andri. Iki 3000, Bu Sanja 3000. Entekne, Bu, 6000 kaya. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andri iki. Sampeyan urus ono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Yo wong dumes to, lah dumes iki kan. Kekalemen. Rada kekalemen. Apa Dok? Apa? Pe apa? Pe to? Apa? Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngedeng-ngedeni to. Maksudnya Lagu pe-pean. Niku apik-apik tak manut. Pe apa? Pian sungguh. Ki delok tatu gitu. Masuk gak iso gak sampean tatu. Oh, tatu. Ya wis lagune wong tuwek lho, Pak. Dijajal kok lek kena joget yo diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek. Nah, golek liyane ngono lho. Tatu, roh tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sido nyawerne. Lho, sing jelas sing Pak Sanja kira iso joget. Lah nyuwun tatu. Tatu iki, Mas. Tatu tayang ibu iki lho. Mas sepurane ya, gak usah deg-degan. Nggih. Engko Keplak-keplak. enek wong sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Nggih. Kuwi nek gareng nang ngono bahaya kuwi. Kuwi jenenge gareng kuwi. Ya rada modele kuwi. Wah, lu kembar aku. Bahaya lho. Sampe aja nyedik kuwi lho bahaya lho. Kembar aku kuwi. Kuwi gareng kuwi ya. Mas Gus. Sapira? Kira Gus. Jeng. Iki 6 juta ya rumah tono sak lagu tok. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean yo. Oke. Ya, Dok. Hei,
Iki Cowok. tak omongi lho ya, Iya, duit Pak. iki dilebokne pentile sampean. Sing lebokne busa jaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne busa jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, Ya terserah. Penjaga Kan sopan lho. Ngebuke ATM. Bu, dipraktekne mun jajal, Bu. Eh, Padha wedoke ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne tok, Bu. kayak ledek kayak. Ya Allah, Pak. Bu malu ngono lho, Bu. Dia ngene tok iki. aku pengen jimo. Ora kena gitu prakteknya ya kena langsung disaut nih, Bro. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan ya dikai Bu Sajaya langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Wah, ini perjanjian ya, leboknya pentil, tangannya menang kabeh. Ojo to, Pak. Loh, kamu yang leboknya Bu Sajaya kok. Ojo, Pak. Padha wedoke. Lah kok lak wayahe sampean. Ya tak leboknya pentilmu. Ojo, Tangannya menang ae. nek kula los makan. Tatu. Senadyan kowe ngilang, rapi sama-sama nanging ing ati tansah kelingan mangisi janjimu kuwi larani ati. Bikin hapus. Oke. Oke. Aku sayang
Wis go ngalih wong yo. Kancane dhewe kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah kancane juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejo ngene. Ya lara ta, yo jotos sakintel. Tak bareng. Kancane dhewe kabeh. Tak bareng wis dimulai aneh. Wong Duite rong tak. wong sing neng Kita dintakne Bu, duit 6.000 perjanjian entek. Aja montakne Pak Dereng lho piye iki kok? Piye ta? kula turane ngono, Pak. Wis aman. Oke, tetep kondusif Ya kondusif. Terima kasih. Iki asline gak sengaja Lur. Nggih. Gak kok enek rencana jotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Kancane juga duit digejo enek cara sampe dhewe pada nesu to. Nggih. Wong duit dicekel tangan digejo enek. Ya man duit 100 sik. Iki karo entek digejo karepe wis digarne. Kayak malah dijotos duit 100 mau ngono lho. Yo, wong nek Iya. Cinta damai. Iya. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho, Lur. Aku ki lek mbok ngenek iki mau duit tak uncang ya wis bejo-bejang ngono lho. Kowe perjanjian duit 6.000 dientekni ya wis to. Nggih. Gak sing royokan. Ki lebus aja deloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene duwite. Mboten. Monggo. Andre, Abang ngendi ae? sandingku apa ngono ya? Niki malih. Lah apa? Lagune kaya iki sing ditekne. Tetep tatu. Lagu Apa berkat jadi gak Ya, nek sama nak. Ya, lagu lainnya apalagi sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. duit 6 juta e jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang loro. Kurang rong lagu. Napa? Jadi sak lagu njaluk Bu Sanjay iki 2 juta lah ngono. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek rong lagu kas berarti petang. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak saweri sampe ya niki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entane sampean tok iki Bu Sanjay kok tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjay Pak. nek rong tak jawe rong wani maju no. Lagune Mergo napa, Bu? enek kode. Lagune napa? Ya. Permintaan. Nah. Ini kan Benti Iwangi Putri ya lagune, Benti Iwangi. Aku les pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben Rena. Napa sih rada rancak? Pak polisi ini wakil aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho tak main-main iki. Napa, Dek? Gak, sik engko sing garing. Nah, inallah ma sabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampeyan sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampeyan joget ora dhewe. Lek sampeyan sing nyanyi, bapak ibu sing joget. Oke? Tes. Nah, soalnya iki pertama dan terakhir. Pak Sanjay ngunduh mantu pertama dan terakhir ya ta. Nggih. Lah nek kok lek ngunduh mantu ping 3 kowe mbok seneni aku median wong. Ngono lho. Pisan tok wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lah, sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plongo sitok ae. Nah, Sawangen
Wih, di ngenak-ngenak tok kayak loro telu kesenengen no. Didelok sik Bu, ngono lho. Diamati lah. Buah ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Ya kita kenekne gununge. Nah, aku tak delok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duitnya Pak Saja 4 juta, Bu Saja 2 juta. 6.000. Iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen mlaku ngesaki Senen ono ngono lho. Nggih. Monggo. Ya. Andreas. Ada bikin salibing. Allah kata wilayah.